Ugi datang kantun Mbak Bayan Rus. Ugi Mas Eko. Mas Agus Bayani Taraman. Ugi Mas Jumbadi Wiro Saputro. Mas Bayani Jambanan Tawi. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung diramu pepujane ati monggo Mbak Tata. Cindy Laras, yo. Nengopo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa terasa. Mbak Dino saking Bimbing, Mas Manto, Mas Nar. Mas Joko, Wahyu Mulya Sound System, Mas Diana, Mas Joyo, Mbak Esti, Mbak Aisyah, Mas Owan, Dekyarto, Uki Mas Dwi, Mas Faris, Mas Didi, ayo yo, masuk. Wong ayu sing tak tresnani, nawangi mung tak impi. Mbah Tari, Mbah Darno. Neng opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa rasa atiku kerantarantar Gusti kula nyuwun nyapura. Tersebut kadang-kadang cindelaras.
Podang Kuning Tardi Laras Tata Sunyanyo. Yo ey. Yo. Yo. Podang Kuning. Yo. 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 Dendang Mas. Yo. Mas Sugo Denguk. Siap. Ben lo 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 lo. Hey, Mas Trio. Hey, yo, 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 hey,
Yuk.
masuk. Oke, oke, oke. Yo, Lilo, Cinde Laras, Anarjaya Production. Monggo Pak RT, juga midhangetaken lagune Lilo, Pak Depur, Mas Eko, Beling. Diajeng Hana Nurjana. Hana Nurjana. Go aku
Matra kepadun menika. Gantari urepku
Hot. Tekone nyaku kabarmu.
janji ku tak. Lalu Iles Lalu Mesti wae aku kan dadi kembangnya mesti baik pun kakang hati lita ing angkoso wong loro podo guyonan jago jengan andum tali ing atresna ning saiki sliramu ana ing ana tas kerep wong ayu. Janjiku ra bakal lali yo wong manis sigaran ning rasa jati ora liyo sliramu si jatuh ati Cindelaras Hanarjaya Production. Gus Bayani Taraman oke Mas Jumbadi Wiro Saputro Mas Bayani Jambanan Tawi yo. Mas
wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi mung tak impi-impik aku ora bisa lali. Mbak Tata Cindy Laras, yo. Nengopo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Mbak Bino saking Jimbing, Mas Jimanto, Mas Nar. Mas Joko, Wahyu Mulya Sound System, Mas Diana, Mas Joyo, Mbak Esti, Mbak Aisyah, Mas Owan, Bunda Kiarto, Uki Mas Dwi, Mas Faris, Mas Didi, ayo yo, masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Mbah Tari, Mbah Darno. Nengopo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku kerantaranta Gusti kula nyuwun nyapura. Tersebut kadang-kadang cindih laras. PC, yo. Oh,
Laskar Siti saking Mojorejo. Alek Lek. Hey. Dek mau bengi wancine jam siji kaca-kaca tangi grupo gore mbak tata jendela rumah angin abrama buaya tak bagi angin tunggu sarmi mesem nyeket mriki sik Mbah Gito. Nah, mriki sik no nyedak Mbak Tata. Lae padha peneragane Mbah Gito. Niki pangudi, bose ngene iki. Nggih. Aduh impen. Yo, Mas Pokok. Oh,
Jaya Sound System Anar Jaya Video Shooting. Jendela ras lo iki.